Kanggo sing duwe lagu. Kanggo sapa sih? Kanggo Kang Caska minangka sing duwe lagu. Majikan tua angomat angomat sing duwe Jepang. Senajan wis sumpah ora bakal percaya, pengen ngomong janji pasti bakal ingkari. Wani ngomong setia tapi nyatane dusta, nyata ucape sira beli kena dipercaya. Buat bundanya Kirei, Ang Omat. Ibarat sega yen wis dadi bubur, pengen ngomong janji pasti bakal ingkari. Wani ngomong setia tapi nyatane dusta, apa karena sira wis duwe wong liyan. Bos cilik, bos cilik, bos cilik, bos cilik, bos cilik, sing duwe lagu, bos cilik, kanggo bos cilik. Oh iya kanggo bos cilik, minangka wong Benoa, lalen yakin aku sedulur kula sing paling eman. Perpisahan mungkin wis kudune, kita lan sira cukup sampe ning kene. Kanggo wong Benoa minangka sedulur kula dewek, bos cilik sing duwe lagu Angcas Kima, Angomat sing duwe Jepang. Pengorbanan selalu disia-sia, angger pernah dipairega. Percuma bertahan kaya langkah harapan, mending pisah daripada batin kesiksa. Wong Benoa, wong Benoa, ibarat sega yen wis dadi bubur, setia wis gawe hancur. Bos cilik, bos cilik, apa cuma dolanan? Aduh bos cilik sayang, wong Benoa sing paling eman. Bundanya Kirei, Angomat, Angomat, minangka sing duwe Jepang. Majikan, kanggo majikan Mas Dikin, majikan tua, bos ayam putih, asik, buat Gis Production. Berpisah mungkin wis kudune, kita lan sira cukup sampe ning kene. Mamanya Ubay, mamanya Ubay minangka wong Kali Kulon. Mamanya Ubay. Pengorbanan selalu disia-sia, angger beli Dubai, wong Kali Kulon. Akomat minangka bos Jepang Akomat, bundanya Kirei. Buat bos cilik sing paling emang. Wong Benoa. Masih kerja bareng Gis Production. Perpisahan mungkin wis kudune, kita lagi sira cukup sampai ningke. Bos cilik maning, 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 bos cilik maning. Pengorbanan selalu disia-sia, angger beli pernah dipairkan. Percuma bertahan, kayalah harapan, mending pisah daripada hati tersiksa. Senajan wis